Kalau mau ditangkep Mas Kiman. Nggih. Kula nek ngeten, Bu Desi nembe among tamu ten kidul desa kula ngoten. Niki wau ten pangkalan mriku wau. Lah ten apa? Adol barang riyen ya. Wah, dadi Nggih, dagange entek. niku barangnya pun telas. Nggih bangsa bat kuat, bangsa jeroan iki enten kabeh. Oh, dadi komplit Mas Bu Sri. Kula dugine radi randat. Mboten napa-napa. Nah, nggih anakku wis iso tak culke wis iso Wah, kabeh. iso mandiri sedaya. Kula pasrahke jenengan Bu Desri. Nggih. Nduk, gandeng nggone kaya ngene, ayo blusuk ning kono kabeh, cepet. Anake Samiun iki dhek kemayune ra. Samiun lho. Oh, ki garaga ya. Garaga. Sing ngendangi sae kondang. Paring asma sinten niku sing tuwek dhewe? Sukardi. Kardi. Iki Purwanto nomor loro. Nek awan Sukardi, nek awan Purwanto, nek dalu Sukarsi. Oh, Sukarsi. Lah iya, mboke karo anake kok tuwek anake iki lah ya. Nomor 3 karo nomor 4, Hartono karo Bambang Suryono. Suryono. Gathuk asal. Jebule iki demok udelku to. Mas Bu Desri, kae mbae manten. Lah nggih tak darake nyaweri drum mak ndit ngono ki prayong akeh. Demok udel. Ayo rene. Joget tanpa padha masuk angin ngono apa piye? Keri dhewe anake Samiun. Corong. Telah gugur pahlawanmu. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. Aku malah diterabung. Karepmu ki piye? Nesu. Karepmu gak trima ngono. Ayo coba ngemgir gegen corong dhewe. Gawa ning Ponorogo delok reok. Yo.
ning ya mingkem ngono lho. Yen ra mingkem dikapakke. Mingkem. Bali neh. Yo neh gak. Oh lah nek sepatune. Ayo coba cara ngono. Cara ngono. Bambang. Sukardi, Purwanto, Hartono. Joget sing apik manten kaku nijah saking pundi Pak? Saking Wonogiri. Wonogiri. Nggih. Wonogiri niku yen keseniane kethek ogleng. Wonogiri niku nggih. Nggih, ya. Wis jan nelok kondang ta mriko. Batu Retno Wonogiri. Nama loro cinem. Palang sepur dilumpati. Ayo ngumpul delok. Kang syuting diamuk. Kang syuting mbok amuk iki piye? Ayo balik rene. Ayo coba mingkem mendek. Ngetan bali ngulon. Apa sajan ning kelakon. Ayo nduk. Akice. Waduh, itu salah cah. Ayo nduk. Ijing miring. Pasar koro eneng gemake. Nemu rondo loro anake. Ayo mas, ijing miring. Ayo mas, ijing miring. Dadi rebutan. Ayo mas, ijing miring. Ayo mas, ijing miring. Sapoke melu cah Klaten nek lali karo segap malah membangun ngono gawe iki. Dontang tudet ngono. Ada diambung corong nular kowe. Timun. Timun. Ngetan. Oh iya ding ngalor ngidul ding. Timun. Maju. Ngarep dheke sing banter ngono lho. Rasa isin tonton pake. Maju. Lek iki nek do entuk saweran aku ora dhewe ya, Cah. Ayo kakek boe. Romansane kakek boe. Lah panitiane mboten lho, Pak. Mbok Desri merongos atau saweran dhewe. Ayo diraya.
Budhe Sri piye terus saweran ora? Wah, Abang dhewe ketua kok ya. Oh, pantesan. Matur sembah nuwun Bapak, muga-muga rezekine tansah sumulur. Amin. Niku saking keluarga Mas Wonogiri Sing sedaya. ngono lho kula pitados. Sing ora tau nyaweri iki malah wong Sragen kene. Las. Timun. Bambang kuwi ngopo kuwi njaluk saweran ngono lho. Aku lho ora entuk. Pasukan. Bambang Kroyok. Lha nek nambung nek kene ngopo? Iya rupane padha kok. Ngono, joget karo dhewe ngono. Tak weprok iku. Endo to ya. Timun. Hartono. Sing keras ngono lho. Purwanto. Sukardi. Bareng muni ya apik. Srianto ngono kuwi. Apa mandi kono? Bambang. Bambang kuwi. Corong. Bareng cara kana kirike ku piye? Lah kok enek kirike ora? Ya coba. Corong. Ngarjen dong. Yo, ngarjen yo. Neng. Ayo ngarjen dong. Rokoke pawa. Ayo ngarjen disoteng Mas. Arjene corong. Alah rantang. Ayo. Yo. Jadi kamu nih. Rasa dudul. Nang. Kesuwen. Kire sing becet. Api ndang neh. Wile. Wes rusak engko malan kowe iki. Entek Lis, kuwi padha madani kowe dhewe kok ya. Cepat. Ngetan bali ngulon. Apa setyan ning kelakon ayo Mas. Ayo Mas. Ayo mas,
sentimen. Kandhane kok Bambang iki. Nrimo apa-apa. Allah Maha Tahu ya. Tahu nek ku sapa. Timun cigarane tung tak gedung tak gedung garane ngene nduk iki mau babakan joget saiki babakan tetembangan nama luroji Cirolu nam rolas Karo mboe wawan. 6 padake matematika. Oh genah cetha-cetha titi laras barang. 6 rolas. Ben boyak. Jane kurang bagus pasuryane. Ngalulut ya nduk ya. Aja nganti kalah karo penyanyine Garaga. Ya, masuk. Ibu Besan mau joget. Monggo, ayo ikut semua. Oke. Mas Rianto, warga saka Monogiri kersane joget sedaya. Nggih, Mas Manten juga berjoget. Mas Manten ya. Oh, mboten. Oh, yo nyawer wae nak. Ngawur ae. Wah, aja muni nyawer ngono. Nyawer ya kon sing akeh kok. Lah iya ta. Monggo para kadang Garaga. Maju kowe Har. Sesarangan foto-foto marga saking teman dan putri. Sebelum mari. Ayo pindah ini. Semua sekalian, Bapak Surip, Ibu Payem, Bapak Suparno sekalian, Bapak Manto sekalian, Bapak Parjo, Bapak Parwanto sekalian, Bapak Edi Bayan sekalian, Bapak Ustadz Segimin sekalian, keluarga saking Kaosan, Bapak RT 18, RT 19, RT 20. Monggo Bu Besan. Beksa mriki yo. Ayo. Monggo foto-foto saking teman dan putri. Bambang masuk. kacuti mundur senadyan modal elingo kahasan sebeteng madun ya mas baik mani tarasa kendi sing cawi bunga susah dilakoni Suaramu nek apik menduk, wah jan elok tenan. Jan hebat suarane jos tenan. Rumah
sampean iso nyanyi apik-apik. Yo, jane kurang sugih. Masuk. Deme yo wedok ngono kaya. Alah, masuk. Jane kurang sugih. Dipaske lho, iki pasno kae. Bambang pitinting. Tak cium lho engko. Jane kurang sugih. Masuk. Dirampung nggih. Suara ra. Ngapa kelaran? Joget ra. Kon aja melu ngeyel salahe. Masuk. Lambene corong mentol. Garap rock and roll. Rock masuk. Kacut Oh, sing ngendang double lho. Lanang, lanang. kejute Eri dhewe garap samboyonan. Nah, guys. Oh, alah. Pak Dekino. Pripun Mas Ri? Seneng-seneng enten wates Nggih, niki nggih, wekdal sampun siang kula sakadang sedap malam nyun pamit enten lepatipun nyun pangapunten khususipun pangarak temanten saking Wonogiri. sembah nuwun matur nuwun sangune kadang-kadang garoga garaga lha ganti garaga Pancasila ngono apa piye Garuda. muga-muga laris terus. Amin. Wis pokoke diopeni yogane aja nganti pindah ya, Bang ya. Aja nganti pindah kaya kowe dhisik ngono lho ya. Matur nuwun. Karo mboke mamah itu rame iki. Subasita tandang tanduk muno-muni keluarga ageng saking sedap malam. Kula nyuwunaken pangapunten dumateng para tamu langkung-langkung keluarga ageng saking Batu Retna Wonogiri. Angenipun panjenengan Bapak Kiman Dali Bu Suparni